Cebek ikut tadi ya. Oh sudah itu tuh ya. Oke, wah senyum dong Mas Cebek, senyum toh. Asik. Iya, yo ngono lho Mas, aja merengut ae. Musisi ki rem-remane sinden yo dhewe. Sopo lho jane? Mas Depi dhewe, Cebek dhewe, Niko dhewe, Bambang dhewe, Mas Bud. Mas Bud wis Awakmu. Aku, Mbak Luki lek Mas Bud ora Mbak Luki ora. Lek Cebek sapa Cebek? Cebek Mbak Dia. Pokoknya Cebek lek ora Diah ya ora lho. Ora nyapel. Ngepen ra apa-apa lho nyepo. Muga-muga bojone Cebek ndelok. Agus Mas, bibine dipateni arep budal dipateni. Datane ndang-ndang dintekne karo Cebek. Oke, sudah siap atau belum? Sambil menunggu ini, Tit tit tit. Gimana? Oke, sudah tenang. Oke. Apa iki lho? Apa to Lis? Apa tadi? Ini mohon maaf ada yang ngeblek. Kowe ning kene ngancani aku. Dari Blimbing Rejo tangan Sugeng Dalu Pak Andoko Pak Mulyono matur suwun Pak Mulyono Sugeng Dalu Pak Mul juga diucapkan selamat malam Mbah Santo, Bos Warang Sugeng Dalu Mbah Santo. Sugeng Dalu Mbah Santo.
Oke, terima kasih Matur Sobat Wah, Nuwun Mbak bagus Luki sekali ya. Naswa. Ya, aku suka.